Buta besar kok suwe negan sik kok ngulang bek kok. Sarpan sih, Jan. Oh, lambene panganan kok iki takone kok. Mbak Mak Mak piye nek malam Jumat niku, Mbak? Heh, Malam Jumat. brik kok. Jur brik. Diamput. Brek. Ngene terus. Iya, Waduh. kok sekarang ngomong ngono ku lho. Iya. Entek tikus itu. Wis Jumat ta ya? Jumat, Mbak. Piye ngene sok? Prei sik. Ya Wonge kondo. Ngono. Ngemes. Ya jamur sik. Turu. Tunggu. Kok gak ngono aku dolan ngalor ngono. Yo tau nang